Sudah. Oke. Mereka nyawisi kalian Panjiano Mbak Dita. Mijil saking pundi Mas? Dari Nogosari, Sidoarjo, Gedean Sleman. Iya. Aku first time di sini. Oh, aku first time di sini. Aku juga pertama kali. Mas Abi nderek sinau. Nggih, Mas Abi kula nuwun nggih kanca-kanca wiyaga nggih. Doro-doro wiyaga. Doro-doro. Iya. Kula nggih anyar, Mas. Kula nggih anyar. Anyar. Cah anyar kabeh. Iki lawas-lawas iki. Kanca-kanca isi kabeh. Waduh, aku rada minder, Mas. Aku cah ora isi, Mas. Ngono iku cah sekolah seni. Ora, aku ya ora isi. Aku kopong ya, Mas. Padha. Ya, lagu kang jupuk kalian swasana. Oke, lagu candhaipun apa Mas Kindi? Ada kabar buruk Mbak Dita. Oh, napa Mas? Aku ora nggawa buku abang ae. Oh. Iya. Apa ki arep? Bila ada panyunan lagon ya, Mas? Boleh ya, Mas? Boleh. Boleh. Aku lagi nyatet Segoro Madu, Bukit Berbunga, Ayang-ayang. Iya. Apa terus
Sik. Bukit berbunga ayang-ayang. Apa meneh aku ora nggo buku abang dadi goblok aku ning kene. Kasunyatan. Iya, Mas iki ning apa Catur Harjo kene ade ora oleh ngisi-sini ya Mas. Oh iki ora omahe isin dhewe. Aku ki tenan lho aku ki. Kamengko omahku ming nglampar. Aku sanggeran Mas. Jatilan sak Catur Harjo ki ra ono sing nganggo aku. Padha aku ya ora ono. Mbok menawa ketuaku kok jatilan ning kene. Padahal ono sing duwe bibit yang betul. sip ya to. Ora digunakan dengan sebaik-baiknya ya Mas. Pengarep-arepku mung sesuk jatilan medari cilik iki. Aku ya medari cilik medari gede cekme karo ngendi-ngendi kono ku ya. Sing Ngemplak. Iya, Heeh. Monggo. Iki promosi. Promosi Pak. Iya. Kayak biasanya DPTA ketika udah siap langsung tabrak aja begitu Iya. ya. Karena kalau udah ditabrak kita ngobrol bisa sampai jam 4 pagi. Iya. Ya, ayo kanca-kanca. Adik-adik.
datang sampun katur Mas Kindi. Kasih nyatanya sudah romo. Ya. Ngopo itu ya, sing ayam, sing ayam. Apa? Tanjung Mas ninggal janji requestipun dari Mas ya. Mas Yoyo. Mas Yoyo, elok nih pengenong yang sangat hebat sekali beliau ini. Yang mana Mas? Mas Yoyo. Oh, dari isi juga Mas? Dari isi juga. Alhamdulillah. Yoyo Budi. Mas Yoyo, semester kira-kira 5 ya? Semester 5 lagi mumet-mumet iki. Wah, mugakno kok merem-merem to, Mas. 5 apa 6 ya? Oh, 7. Oh, 7 ya. Songo. Ye, Tanjung Mas ninggal janji. Ya, monggo ngantor kanca-kanca. Mangga.
Mas Ilham kelosone mendonge wis ajur kok. Oh. Jatilan apa to Diabi kok. Yes. Rasis.
Huda sampai puncak, Huda. Rasis. Huda besok lembur, Huda, jangan lupa. Ya, ya, ya. Huda. Yes. Galak tenang ngebet. Kaget aku. .net. Uzi. Yuk. Uji desain. Uzi. Uji desain. Gilang Harjo. Bangun Gilang. Selamat pagi Gilang. Selamat pagi. Hop.
Mbak Dita kembali bersama kita lagi. Ya. Bersama tentunya masih bersama dengan Panji Amok ya. Iya, Jadi Mas. sowan dengan Kruk Catur Harjo Sleman. Sleman, Ya, istimewa. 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 Job cerah. Seneng Iya, aku. seneng aku ya. Monggo Iya. Mas kita ada lagu apa lagi? Aku lagi nyatet 8 lagu. Ada ayang-ayang kusum kasus kasnyatan apa? Apa Bu? Apa? Kasunyatan lagi. Oh kasmaran. Oh ya aman masuk. Ayang-ayang nanti aja ya Mas. Biar digoreng dulu. Oke, kasmaran. Biar matang dulu ya, Mas. Matang-matang Ya. dulu. Ya. Kasmaran dulu. Buka bunang. Ana apa? Oh ana. Turu. Dadul, selamat pagi Oh, Dadul. Yo. Ya Mas Kindi mungkin dari ibu-ibu yang pakai jilbab ungu-ungu. Oh ngesake lagu apa ya bunda-bunda ngangkruk ya. Masya Allah, bojo loro. Aduh, berat Mas. Kok ditamani kok jaluknya bojo loro ono lho Bu. Aku mau lo jadi yang kedua Bu. Aduh. Temen apa Bu? Temen tenanan. Apa lagu Temen tapi mesra paling Mas. Oh tuh. Nemen. Iya. Kupengku nemen. Wah. Dah. Nemen. Bojo loro. Bojo loro. Bojo loro 2 kali. Oh, iki yang jaluk serius kudu dituruti Mas. Yo. Tanganku lho. Tanganku. Ora pareng. Dilempit tas tangannya, dilempit. Bojo loro Bunda. Bojo loro bosku. Bojo loro, kawan-kawan ya. Bojo loro. Bojo telu kuat napa, Bu? Mboten napa-napa nek sing MC aku. Sonek to. Sing nyanyi ya aku Mas. Oh, iya. Iya, cocok. Ayo. Heh, piye Mas? Bisa kelingan ora? Bojo loro, oh Mas. Nganu garapane padha pas sak dening Surabaya wingi, persis. Surabaya ta, Mas? Padha ning Surabaya wingi. Oh. Ampun, jang. Nek ning ngarepku aja ngomong Kebumen, tulung. Iya ning. Aja ngomong Kebumen sik nek karo aku. Mesti Kebumen tinggal cerita. Kuwi ana sejarah apa Mas? Sejarah. Oh. Kelam. Oh, kelam. Oh, kelam. Mobilku jegur sawah ning Kebumen. Oh, ana kuwi. Babasan. Ya. Monggo Mas, pun setengah loro esuk masalah niki, monggo. Iya, monggo teman-teman yo. Ya minangkani dari muda-muda sebelah sana ya. Bareng Kanjano.
nanti kita tagih-tagih. Iya. 3, 2, 1, Panjiano. Kaget aku. Aku yo kaget. Aku yo luwih kaget. Iya. Iya. Yo kosike. Kosek lho dilek. Yo. Yo.
Yuk. Bang Aceh. Kesel lho nyegai jalane kesel lho jebule. Kesel. Kesel tenan. Valentino. Ramai dulu. Aceh, terima kasih Aceh. Ojo. Jangan lupa dicuci ya Mas Aceh.
konsentrasi Pak. Mas Duwe konsentrasi Mas Duwe. Disanding loh Mas Duwe, disanding Mas Pedro maksudnya. Yo. Apa